Tajwid maksudnya sing dimaksud tajwid iki piye? Sampeyan wong tua lho, Pak. Rupane turutane gak apa kok iso muni tajwid. Lele. Ayo golek. Maksudnya sinau tajwid ke takjak pripun nggih, Bib? Lah gak pripun nggih, Bib? Lah kowe dhewe kowe sing muni kok. Lah anggekku muni ki kowe ki takjak aku dhewe ya urung iso. Alah yo. Lah urung iso kok ya kandha iso iki lho. Kaping telu wong kang saleh kumpulana. Berarti wong soleh kudu kumpuli ora teges soleh asmane ning soleh tindang tandak lan tanduke. Mulane ki mau padang bulan padang kok keleke lho kecut. Sek Aku nek sampe gayane iki lho do blangkonane jengene wis tidak mengandung Islam. Kok iso? Nanda. Ananda Abinawa. Julang. Liun. Ngomongmu tidak apa? Jengenku lho. Sapa wi? Muhammad bismillah sendur alhamdulillah Islam. Mulane rupaku kaya Al-Fatihah. Muhammad mbok nyek gak hafal tajwid rupane agak mudeng aku. Mulane asma kinarya japa. Lah wong awakmu muni Muhammad bismillah sendur alhamdulillah. Saiki contone Lion. Lion jenenge Lion. Jenengmu yo Islam, jeneng Islam apa wi? Liun. artinya apa? L kuwi lanang, Terus I insyaallah lurus dalane. Yon. Ora neko-neko wonge. Terus N nerima ing pandum. Lion. Jas. Nah, Sing keplok tangan mok kene kitok. Kono lardo randungu. Sing kono ora keplok tangan neh. Kono ora keplok tangan neh wong agek bar bayar bank mekar. Kok iso hafal ngono kok iso? Apal daerah kene tarian kemis karo rebo. Iki mau nak Lion. Lion. Nanda. Saiki Nanda. Ananda Abinawa. Kedawan Nanda ngono ae. Aku ngerti ku Abinawa. Oh ya wis. Nanda, Ananda, Abinawa, Ganasmara. Ganaspati. Apa? Ganasmara. Ganasmara. Nek Abinawa iku jarene lho, Pak. Iya. Iki wong sing duweni kaluwean. Aja jarene. Tenanan iki Nah, nek. ngono. Wong sing duwe kaluwean. Duwe kaluwian. Krungu. Soale ora ndok kopok iki kok ya. berarti kaluwian iki berarti nggonamu luweh ngono. Iya ndek iki diketokno ra tedas. Kowe kok Iso teko kono. kelebihan. Kelebihan. Ganasmara. Danasmara. Itu orang yang memberi cinta. Mulane apa wae aku nak karo wong wedok kok sayang ya mergo kok jenengku. Layanan, Pak. Oh, berarti playboy. Playboy. Nama wong wedok-wedok sakmene iki engko lho sing ora kenal aku, sing ora sayang aku, getun selawase. Kok iso getun niku? Ora ana. Kok iso getun? Delok jenengku sing asli ta. Jolang Sirotol Mustaqim. Kok Sirotol Mustaqim iki berarti ya Sirotol Mustaqim. aja ngono. Nah ngono iki Pak ben ngartekno jenenge. Jolang. J. Jujur. Orangnya. L. Lancar rezekinya. A. Antusias untuk menghibur dan tali silaturahmi. N. Nyalinya selalu untuk menjadi yang terbaik. G. Gigi merongos andalannya. Jelang. Anugerah Gusti Allah, anugerah Gusti Allah. Mas yo merongos ning karena ridane Gusti Allah dadi dalan pangan. Mulane ibu-ibu sing operasi janggut digawe lincip kaya tikus. Terus apa kuwi pipi deret mengguri. Wingi aku duwe tangga operasi plastik ning gone Singapura. Anggi raine ben kenceng ditarik mripate malik teko ngguri kene. Mulane menungso kudu syukur mergo Gusti Allah nyiptakno makhluke sing diarani menungso dicipta kang sak apik-apike. Iki aku percaya. Aku ngerti kowe kok nginang ngene pamer gelang lah. Lho, nek kowe ngene berarti stroke ngendikane Gus mau. Kudune ngene. Lah nek ngene kowe ora stroke. Kowe iki dagelan aduh kowe ora tau ngerti ndi mau syutingane. Iki lho. Iki kok syutingane. Sampeyan kok ngono. Aku percaya iki mau lho. Nah, aku percaya lho, Pak. Kudu percaya. Sampeyan kok ngono. Ya bener
kanugrahan saka Gusti nak untung rongos kena nggo mergawe. Lah nak pas wayah sepi kira-kira arep dienggo apa untung? Wayah sepi Mas yo mrongos anggere disyukuri dalan pangan kok ngendi Gusti Allah nek ridho iku bakal meneh. Contone wingi aku ning gone Sri Dadi kono wingi. Ya ngampun.